Thank you.
Kok kosong ambune. Gak iso ndelok komen aku. Sik sik sik. Ambu kosong. Mbok pambu kosong. Masih ndang TV apa ini sih kono tak cas ya. Gak iso ndelok komen lho iki. Lihat semua chat. Halo. Sugeng dalu. Sugeng dalu, dalu sugeng, Bro. Enak warung iki mbek anu. Teh kacang lah, iki anune ndak anu. Alif RT. Hose mendelik, Bro. Duh. Down ya. Proses jari ini. Proses. Semuanya itu butuh proses. Kalau kayak anu, ini anu, CC. Duh, nggak wifi ki.
kotek BWI. Apa ne kotek BWI kok diwalik-walik apa ne? Iki wis ngene. Kok anu, iki rasa ndelok komen kok. Rasa ndelok komen. Lah iya kotek BWI. Iki diinceng. Aku lek anu iki mang diinceng mbek Ether se. Hater. Hater-hater iku diinceng. Ali anune ya, Bro. Aku iki aku gak wani nyetok sih. Engko lek iki anu para momok. Anak momok. Aku wedi mbek momok, Bu. Aku wedi mbek momok, Bro, tadi. Anu. Tak enggak ngetok dhisik. Sik iki tak tinggal kludusan jebus ndi-ndi. Iki ono Agus Arianto sedang lab sekarang juga. Apa? Nyimak siaran tunda. Sing situ tak cas gak bebek. Iki ra iso ndelok komen aku ya. Semua pesan terlihat. Hose ngendi iki? Duh, ra iso ndelok komen. Iki opo ceritane? Lihat semua chat. Iki aku dincengi ambe anu momo. Ambe sapa? Kapan? Ndi lo. Pusan dihapus oleh Yudi Sang Petualang. Lah lha apa? Anu iki ate diantemi wong kok diancam iki. Yu arek iki. Dek anu kok bene sopla. Yo dek anu tab komunitas e, Mbo anu-anu haters gak kena-kena apa wong gak kena. Ambek ar anu barang iku lho kok iso mlayu nang aku dhewe, Bro. Salah ya. Gak wani nyetok di sialo. Apa? Apa? Nih aku rasa. Aku rasa ndelok komen. Sik. Tak inceng itu kok gini. Lho kok disembunyikan nah sopo ae sing nyembunyikan. Iki apa sih ceritanya disembunyikan Alif RD yang disembunyikan oleh Yudi sang Yudi sang disembunyikan kabeh iki ceritane apa to karepe Mila iki Mila I channel dipencet ben apa to Bro ceritanya Bro. Nah yo. Jadi. Biro iki sing ya. Iki mlebu metu ngono lho. Tak mlebu nampak ya nunggu karepe ya apa cerita. Jadi. Oh. Kayak gambar ngene ya. Aku tak nggo tripodku menandek kok isor iki tripodnya. Yo pegel tangan saya. Bebas wis. Wong edan kuwi bebas, Bro. Is. Tiwanti, waalaikumsalam Kak Tiwanti. Selamat malam. Selamat malam. Duh, dipesan mana? Ini apa cerlekan maksudnya? Ini dipesan-pesan dihapus ini apa maksudnya? Maksudnya ini apa? Manunya ini lho. Sik.
opo salahe sik kok dihapus-hapus iki lho ya opo karepe ngono aku ora wani ngetok wedi mbek momo ora jeblak ya cek tak kayak ibuku kan benda ambruk-ambruk Yes, aman. Diblokir. Iki mlebu metu. Yudi sang petualang. Kok dihapus iki lapo jalan? Gak bisa ngelok komennya yang nang rumku ki mlebu metu tak anu kan teko kono wis ketok lha iya sik di rendana ya wis cek audio aman awek dhewe lho dudu artis iki mlebu metu ngono mulai mambengi ku yang ngono Sik, gak bisa ndelok komen. Golek kanca saiki wis gak anu. Golek nang kanca luar negeri ae aku. Kadang support, tapi ndek mburi iki anu, ndek mburine kok dijungkrakno aku. Dijungkelno. Dibuli. Nak momo. Si. Apa si. Dilu. Yo ora yo mek ngono to. Iki teko kene iki wis ketok, mlebu metu mlebu. Yo ngono to isone.
Live stream ya ta? Live. Tekok kene kan wis ketok. Sik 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 ayo. Live stream ya ta? Ambulu edi kepo gua outing lagi woi puyeng aku. Woi, outing lagi woi puyeng aku jane. Cek cek audio aman. Umaira ya. Iya kayak Umaira. Kak Tiwanti on the way. Gana anu sik sik gak iso ndelok komen aku iki ya opo iki ceritane lho sing ndi iki ya yen gak nemeneh kan judi sang petualang iki lho mas tak paham tak delok iki kok kene. Romai Rayap suaraku mirip Romai Rayap tadi aku tak anu kowe sih by joy wis bar left sik asik sik asik pantau sik aja lapor oh dipencet dilaporkan ikut Yudi sang petualang si boleh ini anu kok dia punya anu kabeh ki dia anu ngreco akar begi cerita nih orang iso ndelok komen ai channel gak sampe komen aku streaming live nekat ini live nekat. Gak bisa ngelok komen belas aku ini. Masukkan pengguna dalam mata tunggu apa kan. Mana Alip DR channel ini sopo baik tak gelok ini lo langsung dihapusi pape aku ya gak iso ngelok no. Melihat channel kan aku gak iso begini. Kak Tiwanti, Tiwanti. Lek yoyon SK iku ono anune. Dihapus kabeh. Sang petualang dihapus kabar kita apa gini gini rakyat apa aku orderan online membludak gara-gara apa ya?
Ora iso anu. Kocone pencarian. Kak Tiwanti. Tiwanti. On the way. Tiwanti. Ya apa kok iso buruk kabeh. Gak iso anu aku, gak iso buka. Sing reco. Sese. Sementara. Ki wis modonan ngene. Sapa kotek BWI wis bar. Malam yang santai. Malam yang santai judulnya. Sugeng dalu. Kowe sing tau tak sayang. Sayang-sayang. Gak bisa ndelok komen sayanya. Sayanya tak bisa ndelok komen. Gus Arianto. Nenek-nenek panen alpukat. Bu Min. Sinyale sithik rada anu munyer-munyer tok iki yo. Kopi malam Kang Dayo. Gone jempol iki ndek apa? Nek ndi kok nek kene kok ora ono ya. Aku menyapamu. Makan pop mie. Pop. Ngopi cuy. Cuy. Sopo iku mang? Si tak delok ya. Iku ora iso ndelok komen blas iki apene koplak. Enak. Bante tak boleh ini gini kami channel di sang petualang nolah si yu di sang petualang yu tak boleh ini pencarian anu kulo sang Saman kirim no. Oh. Wis enggak, wis ketok, wis ketemu ndek anu. Wis ketemu. Enggak. Hanya sekedar menyapa. Yudi sang petualang iku dek iku lab terus ono headset manung ndek kon ndek anu tab komunitas iku lho. Yudi sang petualang iku berarti diantemi wong anu nengku ngene belum puas anda menuduh saya ngono
Terus ndek kene iki ngene. Di apa? Iki mlebu metu ngono lho ceritane. Iki dia dianu ndek tab komunitas iki lho. Yudi sang petualang menuduh Anda saya sebagai apa iki? Sebagai haters. Sebagai haters. Di anune ku ngono. Ono anuan konflik mek sapa ngono lho. Lah ya. Dek pegele lapo nang aku. Dek tab komunitas dek iki lho. Aku ndelok wingin aneh. 3 jam yang lalu nek pajak taruh ngojo ning labku. Nek kawe wong lanang tenan ayo koplo rung bebas apa ngono iku ngono ngono aku dia permasalahannya ayo aku ora paham permasalahane ngono sementing aku ora orang ngrecoh wis aman anu neng ngene aku wis apa ya view ne api ini sayang selalu dituduh dan difitnah sebagai haters diulu dan biar gak drop badan apa ya apa sopo terus sampean lho sampean delok ndek anu ne mlebu metu loro telu papat ngono to engko marang loro telu papat iki kan botone mek ngrecoh kan ketok teko kono ngono lho teko kono botone pingine ngrecoh aku gak tenge tok dhisik tangisan anak pertama on brand mukbang menu ayam goreng telur sama mukbang menu ayam goreng telur ceplok ikut ayam goreng ikutan menikmati mukbang ayam goreng sambal telur ceplok lalapan iel san se u liu ji wo de peng you zai na li zai zhe li wo de peng you zai zhe li xia la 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 dong zang ge lai dong you xi zhen huan xi wo de peng you jiu shi ni apa bro? Kok wake sing disembunyikan cara apa iki? Lah ya mbok. Iya Mas Jul, Bang bagi sih. Apa nih bro? Bagi sih. No kene Mas Tek. Iya. Apa tak delok wis buyar dirimu bro. Ya aku ra ketok delok komene lho bro. Ngapunten ya. Piye-piye? Lah yo mbok iku lho mlebu metu mari ngono iku mang diwabusi kabeh. Lha iki ora nek sing anu diabusi kabeh.
yang disembunyikan Mbak Kula yang buku. Aku dari ceritane ora pati paham, Bro. Pateni lampu iki. Aku paling wedi mbek momo, lampune gak pateni. Dadi ngene, Bro. Aku tak mendelik. Aku tak mendelik ngono lho. Aku karo ceritane kumang tak tinggal kum-kum banyu ya. Awakku ben gak anu, dadi kok iku mang tak delok iya wis ngene iku mang. Karena beda, aku dewe ora ngerti. Kak Panjul, ya wis ngene iku nggo yo ngaglak. Ya. Kok age sing dipesene. Alah mbok acara opo? Kecere dhewe. Iki lho. Jane. Sak karep-karepe. Aku dhewe ora anu. Iku mang tak selendek embong. Wedile kene anu. Kene apa? Banyu apa? Banyu dane apa? Banyu dane iku lho banyu apa? Aduh kok banyu dane banyu. Sik. 13.58. Sik aku sik ngetik kok tutu tae. Wong aku sik ngetik mbalesi komen kok. Aja dhisik. Yo opo. 12 menit. Ora iso ndelok komen aku iki. Please semangat. Air hujan penampakan dah. Iya, nak penampakan. Mbak Rin bantu juga Mas Jul ya, tonton. Yo coba beres, Bro. Iki sing anu sik ngegas teke apa in the house, Bro. Kula ate turu. Tak jupuk sing ombo-ombo. Sing sak genter-genter. Tak jupuk sing sak genter-genter. Tapi lek gak ditunggu ilek dek apa in the house iki anu. Wis buyar ya karyana. Patenye. Aduh.